Kekuataning Kertanegara krono waragan. Tanpa waragan Kertanegara dudu sapa-sapa. Tanpa waragan Kertanegara tantowo. Nyekal panguwasa ana ing mula kowe kabeh padha semenan. Suka mari suka ngenteni warta. Swarna bumi bakal teluk ana ing sansuring panguwasaning sun Prabu Kertanegara. Ampun ngantos kalangkung anggenipun ujukan waragan sinuwun saken kawulan. Oi! Andi ana ing panteng foto. Wis pamendhap. Sing punangking toko kunjuk katur Prenggaraduci Singo Sari Kertanegara sangat mung satitik kacatinro Maru
Tulkun. Wani teranya nandang Kertanegara. Kowe iki sapa katawahan? Kowe tak rangkul, kowe tak rengkuh. Putramu tak pundhut putra mantu. Kowe mukti ana ing gilang-gilang. Paran dene kowe arep wani karo Kertanegara iki ya katawahan. Sri Kertanegara. Sak pinter-pinter nyimpen barang gosok. Tamtu bakal gono. Kabeh kuwi mung lamis samudana. Kanggo nutupi supaya aku aja nganti ujek ana ing Singosari. Sekarton kono mangan. Tenane aku pengen ngujek bab leluhurku Eyang Prabu Gadagetis yo Eyang Prabu Kertajaya sing Oyo Katong. Kowe udal-udal lumaku ning sejarah. Leluhurmu Nalendra Kediri. Ya. Prabu Kertajaya Dandang Gedis. Mati saka leluhurku Sri Rangga Rajasa Batara Sang Amarwandi. Nah, Katong. Sri Kertanegara. Acut ki memungsuan tetap turuning Kertajaya Dandang Gedis lan turuning Kinarok iki Kertanegara tetap turuning Kinarok. Ya, iki sing tak karepake Sri Kertanegara. Janjon tangkep Jojo gantaran bau lawan Jayakati. Oyo Katong. Wiwit aku dilairake aku wujud lanang. Kertanegara wiwit muda wis kulino kecek lan adus rutinaning musuh. Ayo lampun sira pengawak Praboto Kendhit mimang kadang dewa ngoroblake dadamu. Dadaku sing bakal napani ora diger. Jaya Katwa. Jaya Katwa. Singosari Rubuh. Prabu Sri Kertanegara. Pindhane wong dol itu. Panjenengan sing dodol aku sing Ya ngono. saiki tumiba kasa balen. Aku sing dodol yen pancen kandhawan tukunen yen bisa. Kerobakan kekamaning gelang-gelang didadaning Kertanegara. Iki Kertanegara. Ayo, yen serep kau maju oleh hatiku. Asli Nowo Romondan Sokrobo. Kertanegara ora bakal mundur. Reno Kertanegara ora arep mundur Katong. Ora bakal mundur. Gayatri. Piye? Aku kewan. Aku kewan. Surat itu piye? Dheweke muncul mono aku. Yen aku ora kaya menungso ning kaya kewan. Pentingan iki waduh. Ning sengapet. Aduh. Semune kowe kaya dene ora kedep apa, Kang? Aduh, niku wanita napa? Panjenengan kok aduh.
pentingan iku hati-hati ingkang kumpine ketang niki mau pecah trimo ngoten niku aduh Sri Kertanegara Ratu ning Singasari. Anjir. Wis jare bapak depan lemah. nggih Kanthi kuwi aku sing bakal gumanti rata. Sawetara Singasari Batak boyong ana ing Kedhi. Ingsun bakal tambah gelar sarta sesebutan Prabu Anom Jaya Katua. Sawetara gayat boyong ana ing Kedhi. monggo ayo bro ayo Angkat, lanjut. Loh, Kanjeng Rama. Diajak Gayatri. Paman Araga. Sinten iki tumindak apa? Lampun si diajak Gayatri. Garwamu Gayatri kaboyong Jaya Katuang. Paman Araga. Tak jangkai. Ingin menempuh panjenengan nyandek lampah kula pengit adu apun kalian Paman Jaya Katuang. Badhe tumindak menapa panjenengan ten? Menapa panjenengan boten mirip? Singasari sampun guguk, Rama Kertanegara gugur. Mansaya malih. Diajeng Gayatri dados sengaranipun Paman Jaya Katuang. Menawi wonten kedadosanipun kados ngaten, menapa kula kedah mendel-mendel pundi watak satriya? Wonten dalem ten. Menawi panjenengan badhe boyong ten Mas Gayatri. Boten wonten ginanipun. Kula ibarataken sulung lebu geni. Menapa panjenengan boten mangertosi kedadosan wonten Kraton Singasari. Sang Prabu Kertanegara ugi Paman Aragani gugur ugi saking tanganipun Paman Jaya Katuang. Kakang Ngawur, Jauh. cetha menika panjenengan menika miyas dumateng kula. Sinarsa laskar wonten Kraton Singasari, kanton 12 ginten. Nanging kula boten miris ngadepi kaliyan Paman Jaya Katuang. Menapa langkung rumiyin panjenengan boten nyuwun pangayoman saking Sang Rama Arya Wiraraja. Kakang Ngawur, Dalem harus ngendika panjenengan Kakang. Langkung prayogi dipun rupi langkung rumiyin punapane Rama Prabu Kertanegara. Monggo-monggo.